biasa. Ya coba, coba. Coba tak kendangi. Weh, dapukane supinten aku Den Mas Broto coba. Yo. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange, sutradarane kan dalange. Ah, iya. Nek arep pemaine diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike. Terus diganti. Ya delok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske sak iso-isone. Iki apa to isih asline ketoprak arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Melumah Broto, apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe kata-katamu saya ora jelas. Nah, kodangkune. Kodangkune nggih. Wah, siap masuk. Nangge bawa mboten. Oh jelas ya, oh, mantep. Ini jadi suwe-suwe malah bisa jadi MC bal-balan gue. Iya. Kayak om ben rapopo men ber ngapun jenis ber berkreasi dewe ibu saya. Om bian tak temok kayak gini sehua lah. Isinan kayak no. Iya. Minta dia ini S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1 ini skripsi ini nulis tentang aku. Lah karena bendino ketemu. Iya. Mang ngris nang omah rame terus yo sayo ngopi, ngopi nang ngopi cah loro. Kafe desa weng kaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah, ning kafe ra ngerti carane pesen yo. Bayar sike nek nang kafe iki, bayar di depan. Ora digoyak polisi. Ora munyuk iki malah mirang. Kuwi kita critake asal mula bukamu malah mirang-mirang. Apa bedane soto karo siti? Soto karo siti yo oh karo ini. Hah? Soto nganggo O, Siti nganggo I. Salah kowe iki. S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek Siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Nah, soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti? Wis tau mangan soto urung coba tidak ana kono-kono. Uwes pas seno, sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon gak nikah kui, kira nomine putih tak kui nek soto. Onten. Ah, ya kui jenenge soto. Nek Siti. Aku rais ngomong itu nek soto kui ono mine putih. Oh berarti ki bab mie. Nek Siti mine apa? Nek Siti ki mboh, aku dhewe rong tau nilai. Apa? Sing apik ya wedok-wedok, apa sing bagus kaya Janaka ngono ben tak sawang ya wangun nyawang togok ya elek. Ora maksude Janaka iki rumahmu bagus terus apik napa bojone akeh banget lho. Oh, akeh bojone. Heeh. Kaya kowe. Eh, ra senengane kowe iki nyebarke isu to kowe iki. Bojoku ki mung siji kok kaya kowe ra. Siji ning sing sene akeh. Ya biasa resiko ni wong bagus ni nek. Bagus di delos kau sedotan. Wes tua ye nek ngue Joswane wes tua. Petang puluh pitu. Petang puluh pitu baru ulang tahun. Ayo. Rasa sakit. Merasa bagus, umur bagus. Saya aku ki arep tua petang puluh pitu nak rendi bojo. Wes saiki piro? 26. 26 kok rendi pacar ring apa? Duwe mong tak delek ke. Oh, kok tak andak ke uang-uang pacar kok didelek ke.